Minta itu dipilah-pilah loh. Ada minta krono Allah, ada krono surga, ada krono pahala, ada karena dunia. Wa man tala. Oke ya. Oh, koyorune dino kono dine. Al-Ikhlasamin Muda asma kang nomor walu bahasa siri asma al-Husna bahasa siri asing nomor walu Barhasin Min khuasi ustana saya khasiatnya Barhasin Antak tubain dan nulis Sopo jahuin Barhasin Sang tulis Piwarokote dalam kertas sofro kang kuning ping sulas barokan sulas ambalan saya menulis ping sulas no kertas yang kuning iki sing repot ya akhir syahril dan pungkasane ulan Ramadan suwe sangen tadi sana bilang ulan kas pungkasane ulan Ramadan nulis iki kejimat Bapakin ngopongono dupa sila dupanya menyan bisondal ya namanya sondal maka tambahan nulisan manah sartane Barhasin tambah tulisan iki hadal ismi kila asmo asmo apa no mah mimhak itu karena niru ngono soalnya kan nah rata yang gantung siroha ing Barhasin digantung dilempit digantung kayak para plastik jika teles winah latin yang dalam wit kurmo winah latin tarhuha asfar utawi godhong rontoke nahla asmariku kuning godhong iso kuning rontok bismillah kelawan jenenge wong kang den tulis bagaimana bismillah lahu maktub lah ya maktub wong kang ditulis sapa lahu ya wong lho ya karo wong kang ditulis jenenge sampean tulis nek ngono mau bagaimana hasilnya yak suruh akeh saka welarane maktub lah wa moro gering gak waras waras loro panas ya kan bisa tembakan nek sama nembak mongso sampean Wainsan ila ayamut Wainsan lan metepi Apa sakom ya Ila ayamut sampai ada mati Sopo maktub lah Tapi hati-hati lo fataki wa diusir Allah yang kusti Allah wa matani wangu resiko ini gede wa manutai sapani wong Zakaraku zikir maknim tar kopin barhasin karu-karu ini ada saitungannya rongewu telung atau songo karu-karu diwocok yang rongewu telung atau songo bahwa kalian mugas no soman khotima e khadame tar kopin barhasin aku njaluk penggalan we khadamin tarkopin barhasin ngongkone akibat kulima asap sausis saben samping satu pemping satu ndungo coro jawa ilani gak iso coro arab bijal biman kelawan narik uang aro takang arab no sopo uang ngembong bek mandi hadir man aro takang arab no hadir mau keteko sopo man ilahi marang uang sehari yang hari cepat
sama pemerintah no, aku apa tekak no Pak Lurah supaya gelem teko rene. Ora teko rene. Syarian wa khatimahum. Utai khatame khatame loro yo. Dirujuk ya sama ya berhasil tarkobin berhasil mau ngiring ini karo ya deh hadami tarkobin berhasil sopoh hadami mulai kati jenis zahrobil wasaitobil kok bong sebil-bil saitobil tapi gelombang ini ya kayak pemancar iso di mana-mana ada wabu huruma utai petupane ya sing dihubung si tarkobin barasin si teko hadami huruma tarkobin barasin udun waluban waduh aja apa ya enggak ada cara sini pas kayu garu lamunyan waktu zikrina te waktu zikir tarkobin barasin zikir gak leren-leren jambiro zikiri ikun isul lahir tengah wangi ala akhir kangkari tengah wangi singkari jam telur lah habis kok bingung ya be al ismu tase tasmu kang nomor songo lo waduh wahir akhir nomor songo asma al-khusna bahasa Syria gul masin gul masin wa min khawasihi min yang setengah saya khasiyati gul masin anaman sak temene wong talakang wajo manhu ing gul masin wong sing gak leren-leren wiritan gul masin kula lalaten saben-saben dalu ping 300 marotan ben dalu wiritan gul masin ping 300 bisa arti riyanto kan syarat riyanto latihan loh latihan mangane ditoto poso sapi itu poso mulan poso tetap wiritan riyanto ngelati hati ya wakil pakul demi asa usia saben ping 100 gol masin kolang ucap oman dungonya pun ping 100 tawakalu ya khutama adal tawakalu pada Buddha lo sirokape ya khutama adal ismi khatami kila asmo ayo Buddha lo visi fatih kan dalam model ini ilang kata model ngono itu dikarang dia lho ya kata aku rupa macan rupa apa wak muru lam rintano sirokape uing kaya dikatakan mengkini kau nantuk hari ini pematam di orang liwat salah satu ayat kata lung dino ilawal hajat ayat kata kebutuhan maka dia aku den tekani ikan kode wong sing kepengen kawin mbak iko hidungani sampai iko tekor ini gelem nuruti jadi bojo sampean wong manutai sampani wong kata panulis mandu ing gol masin nulis gol masin viwaro kote dalam kertas baidokan putih pengsulas marotan nulis gol masin o kertas yang putih pengsulas tapi nulisnya hurufan khali pira-pira huruf lupa pisah hurufnya pisah wana zalabi ilahu khotiman wa bihi wabah huruf wana zalah lahu wana zalah makna singkampu kamang khotaman wana zalah
kan nulis ya, kan tulisannya nulis kangen sopan man lahu maring gul masin khotaman hari tadi khotam hari jimat ya masih wana hari jimat ya ditulis di kawai jimat fahu atau bihi wabakhorohu wahawatahu lanoton weo sopa mandu ing gul masin bapak haram ngobong itu pemandu ing gul masin ing khotam ikannya kata-kata bu ing khotam biya khotam ikannya tulisan gul masin itu diobong itu po ono mana kata ini bi asari matur ka bekase pakaiane wong kang den supri. Dolokno bekase pakaiane pacar sampean mau. Termasuk diobong sing ngobongi khotam iki. Kana naron mukhriqatan. Kana ana apa gul masin naron iku dadi geni mukhriqatan kang kobong. Sampe kobong rajai mau dadi geni. Bisarti antuk siba ismal matlub kelan syarat yanto ngitung-ngitung sapa sira ismal matlub ing jenenge wong kang den supri jenenge sapa sampeyan tekakno kono wa tanjur kandingani sapa sira ma ing ba al-ghalibu alai kata ma utawi apa no? Iku al-ghali bukan lebih kuat ala yang ngatasi minat tobae watandur ma al-ghali bukan lagi yang ngatasi matlub minat tobae sama perwateki kak bodoh delok-delok kaya apa jiwani kono mau maingkana mukalamun ono apa al-ghalib Maryam bangsa geni dihitung hurufe oh akeh nurut Maryae ya fatwan moga mendemo sira hu ing finari mendemo sapa sira hu ing khatam ya khatam finari dalam geni ku jenenge akeh Maryae wa ing kana lamun ono Hawaian lamun ono pak isantul hawaian si ake ni bungso hawa bungso hawa iki huruf yang paling ake faliku mongko gantung siro hu gantung hu ing khotam ya firih yang dalam angin digantung wa ing kana lamun ono pak ismul matlub yang ake bongso banyune banyune si ake bagaimana nih kapan kowe ngono faktihi nekakno sirohi ing sajane padha bae ya ndur mbeng isor ini gak bodoh kan, kaya khotam ya filmain dalam banyu wain kana lamun ono turobian apa ismul matlub ya turobian ake bungsa lemai jenengi wong bisa ake huruf-huruf turobisan itu apa lagi apa huruf nariyah huruf ma'iyah huruf hawaiyah huruf turobiyah bungso geni bungso ngopare bumi bungso banyu bungso hawa wa ingkana turobian tepat ya lamun ono apa ismu masuk turobian bungso lemah fadfamu kemendemu sopa sirwin khotam dipendem
fil adiono ing bumi. Pihak sabina kelam bilang-bilang barang. Wah, tapi mama lu sen kamar rui, wes ditonton di tak cawang ini ki. Indaman lalu. Maklumun indaman munggui wong. Lahu adena ilma minu adena ilma le asor-asorena tapi biagal fan klang ikilah fan bagian mau sama tungji mungkora tumeko apa salah satu telung dino dulu sampai telung dino ayamin ilama natup ayo wong kang den supre sopo siapun tegak nama hadir nekus hadir ngur tekonokku waman kaisa aro tengarep noman tordal jane nolak jin wane ono jin setan sing ganggu sampean min ayam akan semua dindirin panggonan fal yakrop muka moco sopo siro hu ing gul masin wese ono jin saman moco gul masin gul masin. Musir jin bahwa kalau taiman yang bakir ngobong dupoman biburnoven kan burno nama suatu menyan ya biurno sama ada kemiri bareng ya karena milih menyan burno fa'inna usaha temen jen yang sorifune berbuyar sojen mulai dewi-dewi Faizan arah tanari kane ngarep no. Sopo man rujuan bali ni jana, kau kembali rene mana? Seneng kau jana gendruwo. Ilang amaki nari pera-pera panggona ni jana. Banyak hut banyak ngalah po sopo man udah ning kayu mangkuan kang wis den kum. Sama jalan kayu sama kum mok banyu. Bimain dalam banyu. Bima iwirtin banyu wangi, banyu singono gandane wangi, banyu lengom. Iwirtin nama suatu kembang mawar asali. Dia. Wai bakhir bi, ngopongono tupo man bi. Ing udan yang mbak diopongi tupo, senengane jin setannya. Wail kang zikir man al ismai asmane Allah ghulmasin ghulmasin ono bae iki makku sangat den walik ghulmasin diwalik ya bagaimana hakata kowe mengene samlahin asale ghulmasin dadi samlahin samlahin asmane kudu diwolak-walik supaya aku lukarin ucap man merintah nuhadam bihaqi halal isem demahaki ila asma ayyul malaika ye malaikat idanu ngidinono jirokabil jani marim jin ayah jirinya tak bali sebuah jani pirang-pirang jin-jin pirang-pirang cik bali ring kampungnya mana ila aman gimana pira-pira panggunani jen ma wailah malam panen panggonan wukilu yang dan tugas no sopujan diwakil no diugas no aneh yang atas ima penggawainya karung no kono kabe kok barokah muka-muka paring barokah sopuh Allah fiku marang sirkabe wa'alaikulan marang sirkabe wal ismul asyir wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.